Sak sampunipun kalih lelagon lumantar kadang-kadang sekar mayang menika tasih wonten wanudya setunggal ingkang dereng marak sowan wonten ngarsa para tamu diajeng Muryani. Monggo Mbak Muryan. Iya. Panggih malih nggih. Kalau wingi sampun ansuwan mriki nggih. Sampun Kang Mas. Siang dalu napa namung siang. Siang alhamdulillah menika wonten ing siang menika pepanggih malih wonten dalipun Pak Joko. Berarti sampun dipun atur menika saking Gusti Kang Maha Kuwaos bilih rejeki panjenengan nembe wonten dalipun Pak Joko. Alhamdulillah. Kalau wingi menika siang menika nggih. Sowan mriki berarti rezekine oh lagi neng kene. Nggih, mugi-mugi mboten bosen. Ah, mboten. Ngeten iki mboten bosen iki kok. Ha niki seger ya Mas ya. Ora bosen iki ambo nganti tuwa kowe ora bosen mau hujan ketok oleh gurih. Kok gurih lho. Ha iya. Mangga Dik Mur ngaturaken. Dipenatenaken. Langga menapa ingkang badhe katur napa? Pelek barang Mas. Pelek barang. Kalulut. Langgam kalulut. Lelagon hasil karya cipta saking Mas Tokek Sekar Mayang menika kalulut. Monggo dipun bawani. Pak De Saimin gentos nggih. Pak De. Mas biasane bawa. Mbo ngoten. Heeh, dandang kula banjet anduk wis kudu. Biasane ngoten, Dik. Iya, ngono kudu. Mbok kados biasane Pak De mengke mawon. Aku mengsu melang nek ra tekan nggone. Lah ngene mboten tekan di terking apa kanca-kanca. Mengke dijemput nggih. Nggih. Mangga. Oh. Tang iki sawan to. Durung sida. Lamun sira prenek doro lho Mas. Anto Ah
kening sembang sara wangan kapi loteng wicorokan manis manis. Wah. Dalam oh nggih Pak, dasare niki nembe pilek. Matur sembah nuwun nggih Pak Bayan. Jan perhatiane rep. Iya. Marmani ten pra tenan. Wah. Suarane jos. Pak Suryane yo ayu, pawakane yo oke, masuk. Namun gandeng radi flu menika nggih pernapasanipun radi megap-megap sekedhik. Iki dikuliake jalan-jalan pagi mengene. Pulih meleh. Kula. Nggih. Mboten namung pagi, Mas. Malam menjalan-jalan. Wah, aku melu. Oh berarti saya kulino nggo sarung kerubutan kan Mbak Muryani. Tak kira Kyai Rondo lho. Mangga Bu, alat sing Terima kasih.
mengucapkan selamat datang pada bapak-bapak TNI. Wilujeng lelenggahan, sinambi ngunjuk dahar. Midhangetaken lelagon saking kadang-kadang Sekar Mayang. Mbak Muryani menika Pak, asmanipun saking Sukoharjo. Tasih perawan. Kolomben tasih perawan. Mangga.